Sisit lamune ingataken isu boro-boro aturaken sugeng dalu dumateng para pamirsa sedaya ingkang kepareng nyawijiwan ing dalu punika lumantar ngodi rahayu wonten ing kalutengan dalu punika taos satur pasugatan panglipur sawetawis dumateng panjenengan sagung para pamirsa wonten dalemipun Bapak Kanijo anggene nyatang sajatipun nggih menika hamala pramaken putra putrinipun yang asli Nimas Rizka yang daun menamakanipun Nak Mas Bagus Zainar dengan orang Wabidin dengan sampun kalampah kelenjeng tabuh itu langkung 3 dosa menit awit saking tunggu pamuji pangestu panjenengan sedaya saking para pamirsa mugia Kang Putra utawi Kang Putri sunangaken saripit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal-enggal pun paringi momongan ingkang soleh kados kula jadi lan solehah kados Mbak Heni ya Mbak Tapela Mbak Mary solehah ki ora gelem ora wis ngaku lho kowe ora nggih monggo kalajengipun pementasan wonten ing dalu punika lumantar ngendi Rahayu Sinengguyung Larissa Audio Sound System.
Awas, aku ndak bledos. Oh wes. Ya, dikai lagu anyar. Anyar nang kene nih maksudnya. Ya berdiri, berdiri. Saya angkat. Urung muni, Mas. Ojo.